lebur sehingga kelongan sami muga-muga dadi golongan sing Idul Fitri kembali kepada kesucian, dadi golongane wong-wong sing oleh keberuntungan. Allahumma shallu ala Nabi Muhammad. Mula mumpung isih nang donya ayo ndang netepi sing rong perkara. Mula mumpung isih nang donya ayo netepi sing rong perkara. Tetep ana hake sing kuwasa lunasana hak sepadha-padha menungsa. Tetep ana hake sing kuwasa lan lunasana hake padha-padha menungsa. Monggo sareng ya muhai mino ya salam salimna
Sallu ala Nabi Muhammad. Nikulah pentinge wong halal bil halal, pentinge wong silaturahim, pentinge apuran-apuranan. Dari keterangan muflis ngendikan Kanjeng Nabi niku mawon, kalau kita ambil kesimpulan jebule wong ki ra cukup mung sregep salat, zakat, haji, puasa. Nek jenengan nyepelekke les rawong karo sepadha-padha, bahkan ngasih dolim karo wong liya nganti ora njaluk ngapura, hasil ibadah salat, zakat, puasa bisa ambrol kobong sebab tulungke nang wong liya. Halo, niki sing wis sangu salat men urung karuan slamet nggih Bu. Apa meneh sing mati sepisan nekat ora sangu blas. Salat ora tahu, ngaji boro-boro, kon zakat kakean alasan. Halo, karo tangga elek, asut dengki srei panas ten kemeren adu-adu tumbak cucuan lambe kriwil ilate cawang, jahil seneng metrakil lokal akil kebuta cakil tangan gradil cowal-cawal ngemei sikil ora tau sangu karo tangga elek. Jangankan ngasih tekan akhirat, nang kubur langsung diajar karo malaikat. Halo, sallu ala Nabi Muhammad. Mula yang namanya wong duwe mobil, duwe gedong, pekerjaan mapan, iku panjen rezeki yang besar. Tapi jauh daripada itu rezeki yang paling berharga, rezeki yang paling besar niku adalah wong nang donya sing kober salat, kober ngaji. Allahumma niku rezeki sing werna tandingane bos. Sebab nek ming paling mobil nang donya bisa kluwus nggih mboten. Ning paling nang donya gedhong bisa ambruk nggih mboten. Tapi nek jenengan nang donya duwe rezeki enteng salat, digawa tekan akhirat. Allahumma sallu ala Nabi Muhammad. Allah donya jangan enak, rasuwe bakal dipikul pundak. Nggih Bu. Ana donya jangan enak, rasuwe bakal dipikul pundak. Mlebu kubur ules moti buka, banjur dipendem diida-ida. Mlebu kubur ules moti buka, banjur dipendem diida-ida. Monggo sareng ya Muhammad ya
ala Nabi Muhammad. Sing enteng maca sholawat muga-muga nek prawan diberkahi cepet payu rabi oleh Joko sing disenengi ketune santri. Allahumma